Ada aku mang. Ya mau ke pan, udah kena dulu. Kayak orang buah ya. Iya, mana? Thank you.
我下公安了，六千吗？一亿的，一亿。这个吧，gam iki mang ta rantai aku guys. Loh, ini besi sana Pak, maksudnya apa Pak? Terakhir ini, yes.
Mas, ini dipono, Mas. Oke, ini bedene kopo. Iya, Pak. Aku sini lho, Pak. Aku wis pamit ngene balung wis sisi tok, Pak. Wis sisi tok. Aku malah ora, Pak. Aku kok lho, iki tok. Iki tok aku. Iki segane, Mbak. Mbak Cenuti rantai kok ngentekno aku kok, aku kene. Udah sithik aku. Pak. Yo. Oke. Par muri iki. Dudine kene iki, dudine iki. Pokoke kudune mancing akeh, ora koti. Tangan iki kudune bener. Manun kene nek tangane gak kene gak iso. Ini ngene. Kondane beta nang, kondane beta. Kondane. Oke guys. Iki daftar anu menune Pak Manto. Pak Manto. Ini kene iki ana macam-macam. Satu porsi sudah 5, guys. Lah. Ih. Ini menu-menunya. Oke, ini minumannya. Oke, gitu ya. Oke. Menunya. Weh, aku ora roh memang. Ini pas tak pateni wala. Sana, apa dorono mas? Iki wajane sing wis ditempal. Jadi masake wajan siji. Ba terus diuncalno. Oke. Eh, gini loh, Ci. Koblong. Ngeri ya. Kasih duit sama aku loh, Nikono. Eh, itu udah orang kekudal. Ada beruntung. Aduh.